Sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat, Bu Cangik, Bu Limbuk. Alhamdulillah. Ah, luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumoroto Ponorogo luar biasa wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho lho. Kleru iki ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Inggih. Sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumoroto. Dawuh leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo, luar biasa. Luar biasa Ponorogo saiki wis ra ono komplek, Mas. Alhamdulillah. Nggih, Sae sanget. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Dadi wis regane cethok. Wis wis hop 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 ngawur niki saya ngawur Mas. Ketoke ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku namanya penyakit masyarakat Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat, dengan melejit, dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sowan teng Pasar Sumoroto. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumoroto niku nek dereng jenengan mampir tenggone Cakruk Druwo, Pak. Napa? Cakruk Druwo niki niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo asli, cucur, nggih, getuk golan ana, terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu ki apa to, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niku lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadine terus gue bolmu bolku. BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Ah, lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Kok Cahyo? A niku jadi E, Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi A niku jadi E. Terus emang lo asli Jakarta? Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abing. Lek wilayah ya abang ya abang. Anu jadi E, Pak. Oh, Tanah Abang. Ye, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lame, Pak. Kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue bukan dagelen. Oh, atlet apa? Atlet karate, pencak silat. Gue di sana. Wis wis. Pencak silat. Ah, niku jadi E, Pak. Ah, ya ora kabeh di ngonoke kuwi kleru lek kuwi. Nek pencak silat nggih pencak silat ya, Mas. Pencak silat. Pencak silat di sana. Terus gue tinggal di Jawa, di Tuban. Same siapa? Sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, bapak ibu? Nyokap sama bokep. Oh. Ah, nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampean teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge yang pertama niku donga niku. Leres, muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa. Nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Nah, ngene iki lho. Yo, kowe ngopo? Lho ndongakno parian utawa pantun. Pak Yoyo nyun sewu pamit panjenengan. Pantun. Kula? Nggih. Nggih, siap nggih. Teng kutha Solo dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Tuh, kena kanggo contoh. Awakmu genten kon napa? Parian. Parian apa? Pantun kaya aku mau to, nandur klopo ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urus sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur klopo ning pinggir sumur Warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai ku ora menganjurkan. Lho lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun, imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Iki salat bare jam pira? Donga niku sing biasa, sing bloko suta, masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun umpamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki, gampang anggone golek sandang papan lan pangan, ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sir kula ben indah ngono ya. Lah yang cak-cakane niku wonten Pak. Oh, empan papan ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih. Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang Mas Yoyok Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah, cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Nggih leres, leres. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo Pak Yoyok iki. Nah, kuwi rungokno kuwi B. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyok nggih to Mas? Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot sing ngomong dalang abot sapa tak wapuke rene. Lho. Dalang karek dok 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 dok. Oh, 80 yuta. Karek oh 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Sing jenenge dalang wiwit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho Mas. Iki mikir, mripat nyawang wayang. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Tukang kendang napa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi ngiringi wayang, bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sewengi ngobahke wayang sabetan niku ya rekoso. Lah tukang gender napa mboten obah tangane? Nah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sewengi utuh, jak-jek yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong nggih sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalang nyuwara terus, sinden sakmene kae apa bisu. Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot lerene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakake amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. B, kowe ngomong aja ngladre aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyok. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora nek Pak Yoyok kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyok. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyok. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Eh jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora nek Pak Yoyok, nek ora nek wayang, kowe iki arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyok sing nyekel, sing nggawa iki Pak Yoyok. Ya lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyok itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksude bank duit disetor ning Pak Yoyok diwenehne ning aku. Iki ra ndek berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan, jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, wani kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Sik, sik. Awu-awu. Bu Kesi, kok sik tau wingi ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok gure entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lha apane? Liyane. Lah jenengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo nggih. Kok nyek kowe kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. Nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe iku apa ora ngilo jithokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas? Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Ibu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budane Pak. Ayu bojone jenengan? Lho, lho bojo kula nyuwun sewu lho. Titele Bu Kesi niki napa? Magister Seni. Halah MSN. MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh, Sarjana Pendidikan Magister Manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPD MM. Sekolah pedodel mergo meteng. Oh. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kenek dienggo conto. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku nadyan elek nyuwun sewu lho mboten sombong. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, bojomu kuwi? Halah, Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut iki. Gawatele ra umum, tapi legi rasane. Lah, kowe iso-iso kojlok kowe iki. Beda iki lho sak pantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horeg niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaramu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy mbok nyek darani son horeg. Aku iki murite Mbah Yatno. Ora ndek wedi nek karo Lucy Brahman peh peh. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku? SS nek gene awan PNS. PNS. Nek bengi nyinden, nek prei nyinden dodol marimas. Maksude marimas ki anggerane wong lanang liwat terus mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku komo dadi Mbak Lucy ora trima kaya ngono. Kula nggih sami, dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, dulure pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darane kok mburi kula Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horeg. Wow wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow wow wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning ya ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Lho, potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyok nggih. Cantik, luwes kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam wilujeng dalu Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok aluse ngeten nggih Pak Yoyok. Nggih. Ngene iki lho kena kanggo conto. Alus apa? Alus itu wayangan. Ndajal meni reokan, kebayak dicoplok karo ngowo. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Inggih Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumoroto khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa, merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih, semanten ugi kula nggih ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dawah sami-sami. Panjang yuswa, murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bisa ya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebayak, jarik, paling gak sopan santun tetep dijaga. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggih. Nggih, luwes ngono ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ora ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep dadi nyuwun sewu Mas Yoyo pripun pawartosipun. Ngarep ya. Mboten pinanggih lho Mas. Mengarep. Oh, malah mengguri. Nuwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyok. Mbok bilih kula wonten klental-klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. B B B B B Mbah Lurah sedaya penonton. B B matur suwun. Ada kinang nek coplok lho, Aja banter-banter. Lah kene iki ku yo ngono banter-banter bayatno terus mesti kae Lusi kae ana apa mesti melu ngene. Lah kowe mene conto ya ngono ki wong ki mbok yo bangga duwe bojo kaya Mbak Lusi ngeten iki lho Mas Yoyok. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lusi cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu mbok yo kaya Mbak Lusi ditukokne gelang ngene iki. Lho, tenan bojo lemu kuwi ora diingoni yo panggah gedhe seger. Bu Kesi kuwi mbiyen cuwilik dirabi karo Mas saya pun tadi ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Lho, jangan melihat dari fisiknya, peh diopeni terus ayem. Justru ngaten niki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. Lho kok iso pekok iki lho? Mesti dhuwit del dikekne kabeh. Iya to? Iya. Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa ditukoni. Awake koyo ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok deng gendeng. Untune Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe kuwi. Rupane kaya gebuk. Idoni-idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Lho, apane dope mati sisih? Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelas. Rumangsane kowe iki sowan ning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Wong kowe lho sing marai, ngaturne apa? Ayo maring jenengan maringke napa kagem warga Ponorogo badhe. Nggih sing apal lak Mbak Lusi wis akeh sing iso. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange. Mbak Lusi iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, begitu nyanyi patang lagu kena bangun omah, Pak. Lho, kok iso kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wis kowe aja men ra dadi bener piyai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak konco-konco dalang rawuh sing dipandhingani Mbah Tyatno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinane Pak mantan Pak Wabu. Oh, piyai kene pinter nyanyi kabeh. Wah, hebat luar biasa. Nggih, niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumoroto iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyok neh, Mbak Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kali Mbak Kesi ya. Nggih, Mas yo. Mbak Kesi janjine somben lek payangan lagi di Ponorogo nekakne Mbak Silvi, Mami Lusi kalih kula. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyok ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu sapa? Aku karo Mama Lusi wis jelas ning alun-alun Ponorogo karo jenengan. Oh jelas, jelas. Sesuai janjine Pak Bupati. Tiwas bonyal-banyol ora cetha iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya iya. Sampean? Aku Mama Lusi. Wayu pimpinane EO ne. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho, sapa sing telepon kowe? Lah ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyok. Lah, sapa kowe? Lho, kowe ditelepon piye karo Mas Lusi? Aku ora duwe nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11 wayangan ning Sumoroto dalange Pak Yoyok, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon ndagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyok karo Mama Lusi. Lho, kon delok to? Kon delok. Kon delok kok jarian lho. Lah wis salah alamat yen ngono kuwi tegese. Dadi ngeten. Ngeten. Ya iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ben medun. Wong kowe ora genah. Ora genah. Kowe medun ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas ya Mas ya. Nggih, elok nggih. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih. Dijoli tenan. Dijoli. Sumpah? Sumpah, nggih. Watone ikhlas lahir batin lho nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ra metu blas, Pak. Lho, ya sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah leres rejeki ku derajat pangkat jodoh rejeki pati lan nomor kuwi sing ngatur kok nomor barang lho. Sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa Mbak? Nyanyi wis kulino. Nari? Nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Piyai Sumoroto kabeh sedaya, mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, sinten menika fan club-e Mas Yoyo Cak Silovers, Susi Brahman fan club, nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemare akeh kok ya Bi ya. Heeh lho. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Nderek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon. Jenengan anu niki role kurang setunggal. Napa? Dadi Damar Wulan. Ojo aku rasa mel. Aku tak ngentongi ae. Oh, ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Oh, lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, nah, Roro Jonggrang. Ah, Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Dukala. Ya Dukala. Piccolo kaya merek sepatu wae. Ayo, ayo. Lakone ya. Nah, kowe dadi apa, Bi? Apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh iya, kowe dadi sing nanggap, sing nanggap. Jin, Jim iki dadi Roro Jonggrang. Kudune jine iki kono. Rupane gundul. Oh iya, kae jime. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Aku rasan karo sapa? Dhewean. Ngudarasa berarti. Ah, ngudarasa terus aku teko, sampeyan ngrangkul aku terus nyambung aku tapi aku tok-tok gelem. Loh. Kowe gapukmu apa lho? Bandung. Bandung ya ora iso. Musuhan no dhewe kok. Ngambung ngidoni ya. Biar kowe. Bandung kok didoni kaya. Yuk, duduk. Duduk. Jagat katon peteng dedeg. Rasa iki duwe. Angan-angan apa ngakeh prana. Wis tumekaning pati. Nanging titenono. Nah, alon-alon. Sirah. Aku ora gelem. Nah, Monggo jenengan. Andika. Legowo nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangkene. Tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Dandangi kentongan. Kentongan bedandani. Mbak iki Jonggrang iki ben omong sing. Jonggrang, Jonggrang, aku sing teko Jonggrang. Ah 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 ah. Tuk, tuk. Kangen karo kowe Jonggrang. Ah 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 ah. Guyu iso arang-arang ngono. Brang, tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe, katokmu isih tak simpen Jonggrang. Mosok langsung kaya ngono. Jonggrang apa futsal to? Kula niku kedane kali Jonggrang mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukurane. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Iki Bandunge kocluk lho. Nyapa kowe iku? Ora nek Bandung katokku masa semono gedhe. Dul gundul, kowe aja cengah nemen-nemen. Sikilmu lho kleru. Lho, bolongane kurang siji. Iki gage buntut to. Buntut mbahmu kono. Iki ya sikil, kowe kok walah yo yo. Dong, Juk Bandung kok katoke Adidas. Jonggrang. Jonggrang. Sepet-sepet saune mentah diempet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya Jonggrang. Wong ora ngilo karo githoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek Pak panjenengan. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Slendro Pak De, slendro Pak De. Apa? Iki lho slendro iki. Wah. Slendro gamelan kok karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe jonggrang. Rukun Islam. Gandrung apa pelinge piye to? Ora oleh kuwi. Sing roman-roman kan akeh. Karepku ben iso mualaf lho Pak Dene. Wah. Sinebut pahlawan putri. Alah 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 bocah kok ayune kaya ngene ayo manut aja. Bandung aja kurang ajar. Alah alah pertama ah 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 terus kalem ah ah. Sri Kuning Mustika Tuban. Aja kaya ngono Bandung, aja kaya ngono Bandung. Ah! Kurang ajar. Terus aku bakul. Minggat. Alah mojok kaya pitik jago karo babon, efek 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 terus akhirnya mek plek gitu. Rasane kok Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Maso kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbanmu iki. Biyong Ban, Biyong Ban. Biyong Ban. Aduh, kangen karo kowe Biyong Ban. Bandungnya ngragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Wah. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa diajeng? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung kok budhek. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut. Emut ki eling. Oh iya iya. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mengil. Aku kira pentil, aku sentil, sentil gak tahu ngapain. Alah alah wis gelem kowe. Aku bar arep berhoi. Juga aku ya kesetrum lho. Dok prangkung bojonegoro. Manut to ya wong ayu. Mak Bandung, Mak Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. Ya apa? Momot kowe kuwi. Ora iki Roro Jonggrang kok galak men kaya brimob. Mas ya wadon Roro Jonggrang kuwi pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Yo prangkung bojonegoro. Mah Bandung mah. Bebel. Yuh, niki lek bawa iki bebel. Iki lho. Wiratmo. Iki lho. Hop. Iki lho. Kenes ya amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nek mung ngalembono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik ta urung, aku duwe bebono sik. Durung, durung. Ora ndang metu-metu. Iki sik gandrung sik urung njaluk srana. Kok koyo anoman. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta e. Ora ndang dikon metu-metu. Ayo pake buta. Tok aku duwe bebono sik. Wekasan sriwune gugu. Wis ora sambok terus nek mung ngalembono lek mung gandrung aku Bandung. Dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahing dada utahing ludira aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku, aku duwe bebono kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Candi kok anak. Alah, alah limoe dengkul seyek kok apa meneh. Kaya yaya manten pertama kaya wah ngene iki. Limoe dengkul geder kabeh. Njaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge para esuk candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba buktekno Bandung, ayo. Piye? Ketoprak kok srepek nyeluk yo deng tang tang deng tang tang Oh, geteran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo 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 nem mo mo nem mo mo nem lho. Keduren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula teh apa to aja aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Ora gawe cangkem iki dituthuk. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizka aftar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pit kopat kapit kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mie jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo, gendruwune, gendruwune. Jin setan pripayangan metu wit. Wit wit. Telat. Aku wis metu-metu wis metu. Ah metu ya? Ya, neh. Setan loyang doyan demit orang demit. Demit. Jine matane picek tenane lho. Dalan ambane sampeyan neraki wong topo. Boten sewu, boten sewu. Tok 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 tok. Astagfirullahaladzim. Jim kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mpun walap. Sin wonten dawuh. Bun-bun injang dedawah sonten, kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran apa piye? Aku njaluk tulung ya, Jin. Tulung apa ya, Ra? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh sewu ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora, Jin? Sanggup ketua Jim? Ah. Ketua Jim. Oh, alang gorene ketuane Jim to? Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kuwi? Mas, malah ngentek anggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel iki napa Ndara? Gawekno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula suwengi kudu dadi. Kula akan Ndara ing wilahe kaya ngene kaya tadi. Sik sik, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situse Jim. Ora tau duwe aplikasi Jim kuwi apa. Welahe kae bae aku ya lo gawe ya iya ya. Iya, ya. Goren. Lanjut Jim yo, tadi yo. Ja. Ana swara kirik. Swara kirik. Oh, iki pitike dipangan kirik gitu ya. Swara pitik kok kirik breng metu. Lah kan para esuk sembarang. Wonten swara pitik ndera. Wis rampung apa durung? Sampun ndera. Wis rampung. Jograng, jograng, sawangan iki jograng. Candi sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, apotek, Surya Mart. Kuwi candine apik-apik kuwi ana sing kuwi iki ruko-ruko. Iki dianggep candi. Kuwi tenanan. Wis hitungan. Kowe wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya, Bantu. 1 2 3 4 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1 2 3 4 5 cacahe ana 2000. Kluwen. Lah pira ta? Oh, njaluk 1000 dadi 2000. Iku 1000. Oh, 1000 ta? 1 2 3 4 5 3000 iki. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1 2 3 4. Yo cacahe ana 400. 900. Iki 400. Iki hitungan. 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. 950 iki sing iki. 50. Iki ana 40. 50. 50. Ora neng. Piro iki? Ora neng. Piro iki? 49. 49. Wah, marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno bahan iki. Ah, jane sing cilik-cilik kurang 1000 Bandung. Lah iki candine, wah. Bahane entek akhire. Bahane entek iki. Ah, wis Bandung Bondowoso wis ora sah ngendo kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, saiki di patung to ki. Rasane iki lho. Poketan. Candi 1000 Roro Jonggrang pun dados. Pun dados nggih. Ah, aku ijek ajeg dadi buta apa ora? Engko sing kok metu, bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo nderek jenengan. Rene, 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 rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Nggih. Ngono ki jenenge ra sopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokong bareng. Ora wambung pisan kowe. Mbak, keprok ngene iki lho, keprok ngene iki. Niki ngeten Mbak Lucy.